berangkat babatan tanggal wis tuwek ngene. Kok nang omah ra dikene kopi bojo bejan piye. Niki nggone Kang Ipin apa ya wis buka ya ini. Biasane ya urung. Tapi kayak jendelane mengo lho. Buka mestine kudune. Beh, piye to ki? Lho lawange kok tutupan, Jan. Lawang tutup, jendela dibuka. Kompor timbar muni lho iki wonge nandi jane. Kang. Kang. Nah, enteni kene ae tanggal tuwek nek menawa oleh utang ning kene lho. Tanggal tuwek wis ra ndek dhuwit. Menawa meleh utang ya genah ngono lho. Piye? 10 menit kemudian. Jan mendupo lho. Tanggal tuwek ke tahun baru. Lah kok dadak ning babatane jagung pangan jegidik. Tuku kopi warung buka jendelane tok lawange tutup. Beh Gusti piye gitu jan. Alah. Nek swara ora ana wong. Wis. Jan wis mbuh. Piye lho Kang? Ngono-ngono mbuh malah. Nyapa to, Mas? Tuku kopi aku. Aku urung buka. Aku kayak resik sawi. Jan. Aja.